yo tengo que despacharme. Seurip, ¿tú le te cobran reset? Sí. Señor. Con desa ya. Apa guía. Apa que chenong eke alalala lim apa tenen kerapet ngolah khususnya kari rapet ya apa nah apa kaya gie yora pas bubur padi apa ya? Padi ganyong. Masa karo goreng iwak. Oh, jengkol. Balekane sik kepiwe iki ya? Ya bubur ya segak priwe orang genah kuwi mam karo jengkol maning jan wagu-wagu. Nyedok sega karo nyedok bubur kuwi. Tahun 2019 mam bubur dilawi gorengan. Gorengan apa ki? Anu kalian tahu mau nang kalian.